Enggak bosen iki justru ngaret yo nang jebane. Kayak sawah Bos Budi sing berhektar-hektare kapan mbane panen yo? Ah, iki ra dini Selasa sih lho, kudu Senin. Priye kowe kan ambil kalender lho, Mas, Pak. Angel pancen panen. Dongke ket mau ngomong panen. Sawah Bos Budi kapan panene telok lambene iki panen. Oh, panen. Ya mengko sabar ah. Sawah Bos Budi nang wis seminggu wingi, Kak. Panennya sesuai yo. Dewek sementara ya anak kaya ngarep desa sih paling waras so. Nah, amin yo tapi nganu ke apa jenis bina ki dino ki mulai kerja sih. Enggak wedi nek ngawur ke sakit biasa terkenal ngawure sih. Kapan tawur? Apa sih mangsan sih tawur ke? Pancen binake anake masalah tok Kak. Wingi ana Bang Tongol ya dicek tawur. Cek gelut. Iki tawur maning lah pancen. Angel canggih masalah tok nang. Anyung barang angel susu ngomong karo ke lambene abur tok. Ya amin. Belajar bener Pak. Melu kerja tuh dewek nang kene. Anyung mbak ini ket mungkin ngomong apa karo kowe yo ora klopo tak. Ya nek masalah kembang ya apike pancen tanah nang pot, ora nang lemah. Gampang banget nek di meroh wis ora sayu merah. Selamat pagi kandang kambing dan Bos Budi. Good morning Bos Budi. How are you? Wah, seneng ini udah karyawan semangat kayak ngene iki. Lebih nanti gak ora bareng ki. Nganu lagi nang perjalanan paling lama nih. Ah, dari siapa bener Pak Jaran ki? Bangka. Dan mana mulai kerja ya? Karo ngale tak akeh lah. Ayo Rul. Yang penting cukup. Waduh sebenarnya boleh marahi. Siap. Ya Bos. Yuk. Walah karyawan ini harus telat. Kowe kuwi sing gasikan. Walah bena. Pagi Bos. Ya, iki ra wong lagi teka. Kowe tak domongi. Beli Bos, pas saya bayaran Pak. Kerja wae kurang gak bayar kowe iki. Tugas sing kedul dikit, lagi bayaran. Wis siap nyung kelalen bareng Kak Bos. Ora kelingan wis kerja nang kene Kak. Walah, kesuwen nganggur kok mesti ra. Nanti kelalen nanti gawean. Heeh, pancen ki Bos ah. Tapi sampean tenang, pekerjaannya dijamin selesai sesuai instruksi. Oh ya wes oke ya sementing kowe kendel nyambut gawane kan bakal tak nih bonus. Masuk kuwi Bos, lah nyong bakal bayarannya piro kuwi? Kak saya takon bayaran wes tenang kowe nek masalah ngono, sementing kowe kendel tayu gasik terus kayu baterai lah nyambut gawane wis nganti atas rata-rata. Oke siap Bosku. Di atas UMR wis kan. Oke siap. Ya wes semangat yo. Kemarin gak Wirul. Oke. Hati-hati ya. Tak mangane Bos ah. Rul, iki pernah juga Kak, ora terbiasane ki yo. Apa duwe benek kok dus e? Ah doyan ngono ora duwe ya nganu iki. Saus karo dikit sapi oke. Cicipi. Apa enak? Celak cicipine jal. Gumure Kak Rul. Edan kowe ki yo, wis karepe kowe ngono ah. Buing. Ya. Mantap Rul. Edan. Josi. Edan. Ah, gue mangkat buruh, bayarannya sesuai, kudu cepet ki ngarite kalau urus sampingan. Gas ah. Yun, biyen nek ora usul-usul ke dicapak nambane karo Bos Budi yo. Ya mangko kowe nek rapat nek usul. Ur! Wah. Yakin sumpah ki. Sumpah. Kowe ngapa bena? Kowe ra kon ngaret sih malah rengos kali Rayu maratone pripe ke? Ora ki yakin berita aja saya pergi. Mau nyondong pas arep mlaku mrene. Nang tok kowe nyong ora rande adus. Apa rande? Walah rungunane Mario nek rande. Apa temenan ora mben? Ya sumpah Kak, mana kowe gentanan ndelok mana? Nyong tak nyungguni sukote kowe po. Ayo lah, rampung ora rande adus ah. Ayo. Bisa Andi berbanding karo Randu. Teh ayam ngenyo hari teh ora ketoh. Terima kasih Marion Irul. Aku pulang dulu. Alah, jujur enggak nang tanya-tanya rande adus ke? Kira rande adus geden Rul, kudu cah emah, mangun tenda kepriye sih nang arep yo ayo Mas Ujang. Celok apa?
Ih, Kak Nanar adane. Ah, cegah posisi benak iki kene carane ngono. Mesti biong kira-kira kae iki. Ini nanti yo. Apa maneh? Tapi ninyong ah. Apa ra? Mriki kudune guyone ora lucu nek ngene iki parani sayo. Ayo ah ora nrimo Yo, yo yo, waktu tok kan. Halo bos. Wah, tak cepet temen kok nek ngaret hebat kowe ahli wis yo. Nah masalah ngalih iki sepele bos. Ora salah karyawan iki yo. Arah karo benake tidak ada masalah sing berat, semua bisa diselesaikan sesuai instruksi. Masuk ya paling ana petak nang kerjane oh. Wis tak beli sih ta bos. Wis nana gantian sih nang ngaret tok. Nah iki mah. Wis tak beli sih ta. Hati-hati ya. Yo tenang aja tenang. Oke. Maning-maning kabusan bena ora trimo yo kene. Nah, apa seperti dijoko karo bena, anggap kan biang kerok Kak. Ora mungkin nek kene pangan kodoke, apa pangan sodot, terus nang lakoni benak kene. Pasal pilih. Ora trimo nyong Protesnya karo Gus Budi kon mecah. Ayo ah. Ora ngerti Trimo nyong. pilih prene. Ayo. Ayo ah. Pas ke apa? Tangan ke. Bob. Piye? Ana urusan sampean sih. Sing nyetor duit sampean saiki Gus Budi sih. Lah pancen lah iki nyong kon utang mana kon Gus Budi 1 juta nggo keperluane nyong. Utang mana? Bener. Enggak, temenan. Ya tak ngene 1 juta nah. Heeh. Temenan apa iki? Temenan tapi siki ora Temenan. Ayo wis ben ngapain ngono. Kok Bos Budi sing nyarutang iki sing nganu. 1 juta oh. Heeh. Ya. Catat dong. Catat. Ini 1 juta berarti. Ya sampean beli ning arep gasik temen. Ya, mandor. Walah, masih wae kerja sedine jadi mandor. Ini tak lanjut sih toh. Iki kok Bos Budi sing nganu anak ora. Siap. Wis. Nuwun ah. Wis. Pak. Ini bocor. Mubeng oleh mangan. Ketemu pentok dase ya. Pak. Bos, bena bocahe. Masalah tok ana bocah Kak. Nah di bocah nanti ki tak pencoke lambene. Apa sing tenang lu, yang tenang kenapa? Jadi kayak ngene mau ora nang karo Marion lagi ngaret. Terus apa? Cepet nyong ki Joko karo Marion. Oke nyong di partner kerja ki anake ngrusui tok Kak. Benake ana masalah tok bos, sumpah nyong. Wes santai koyo dongeng anak ben santai. Wes ini ape wae yun, kelangan yun. Oh, bos. Dongeng anak wae sana yuk. Carry. Apa maning ki baterai bena wis kok. Apa tak jeng, kami lagi Bos Budi. Bena setoran Ora semana. salah. Heeh, semana. Udah kopi dah Mas, tak kasih lisan. Alhamdulillah lunas sih. Kabeh. Heeh. Mau bena ra beli ketemu nyong. Terus nyari nyong maning mau 1 juta. Jadi dengan sampean. apa? Lele maning, Pak? Heeh, mau 1 juta nang Lah nyong ora ngakon ke? Ora wis pecat wis saiki kudune, Bos. Biang kerok ana nggih masalah mrene Kak. Aduh erose ya, erose tak telepon dia sudah belum bene. Ropot. Siapa kita telepon ke ah? Bos Budi. Halo, Bos. Halo, Ben. Kepriye? Kok mangan umahnya saiki penting ki, cepet. Ah, apa wis wae bayaran Pak, Bos? Ih, malah ngopo malah ribut terus main saiki. Oh, oke, guys. Ya saya masih dengan wae. Nyong wis ajak main iki. Kayak ngomong Sing narikin peran-peran iki saya report sedepane Kak. Oh, aku sih ki ngebisane ora bisa guna sih kisutnya. Saanane po'o. Ya. Ngecok jadi kok. Oh. Mas. Berarti Duna. Ini tak lanjut.
paringi waras. Dilanjut besok kok. Ayo kudu beli rimben teman sih. Ora. Banyak di bos. Si meneng ke aku. Wes meneng gue kan malah ngambil masalah tok kan ayo. Monggo sedaya mawon. Kemarin yo kumpira. Nolak duwe leren Kak bisa langsung pembrana maning. Enak bayaran ki. Oleh madang enak, kok rombung ki nyong ki gas. Nanti binane kok ora teka-teka kayak apa bareng gue mung apa yo. Sabar sedaya maning paling. Nah, iki ra bocah cepet. Yun. Bisa tak kelihatan kene. Saiki ngaku kowe. Mau ngapa kowe ngapus nyung karo Marion ki suka nyung dicolong meneh. Lah kowe kuwi cah loro. Mangsane burung malah ngetok rada adus. Burungnya sing amanah ngono lho, Kak. Ora sarepe dhewe. Lagi cara burungnya sing endi? Anu kayaknya mau bos, mau kan lagi. Karena karo Marion japusi jare ngomong ana rada adus tak bareng gak nana. Lah kowe barang kowe ngapa kok kaya nek andik ki? Ya berarti ini udah hiburan kok singgung ben fresh matane kak. Pokoknya terima kudu sidang di pengadilan agama negeri alah apalah. Sabar iki ben barang ngapa andik cepetan iru karo Marion ki jal. Ya nek ora dijogo kesuwen nang kandi mare alum sih, Bos. Alasan kowe saiki pecat kowe bos ah. Umbur stok anane kak. Kowe ngisini-sini tok ben. Ditolong bukan malah kesuwun. Kowe mau utang karo Bang Tongol mana 1 juta ra? Ngomong digonyong mesti. Apa ora? Anu, Bos. Wis ora nganu-nganunan usah ora alasan kowe. Wis pecat kowe bos agak suwen ngapa cah kene iki. Arep balen maneh ora kowe. Iki tak ndek kesempatan iki pisan maneh nggo kowe. Ora ngowae ya karepe kowe, berubah ya karepe kowe. Ora meken kowe nyong. Kudu kowe arep dadi gembel ya ora. Ah, Bos, ngapurane ora tak baleni maning ki. Duit sing mau nyong utangnya tak balena. Ora butuh duit nyong. Karyawan nyong rusuh, maka butuh kejujuran. Bocah kok umbus nang lingkungan. Nyapik ngono, wis kowe duwite nggo wong telu ngono, karepe kowe. Untung kowe bos apik kan. Banyak turu beli. Mana? Dibeli. Ben, kowe rungu sih, kowe kon bagi wong telu, bagi ra. Walah rungunane nek masalah duit. Nyah ki nggo kowe. Gak semet maneng kak. Iki nggo kowe. Ya maneng kak ora kena ngono kak. Rata ra. Nyonyor kowe lambene. Ya. Terus nek pisan maneh kowe urus gawane nyung karo Mario tak pencok lambene kowe kerja sportif ra. Ah, ngapurane. Ya wis, ki saiki kan wis adun duit, saiki beli padune sok bae. Ayo, Ron.